lebih iku mbak gorengan. Tukang gorengan dit. Karo ai mbak know that you want for me. Oh bukannya I know that you want apa belas nih kita ini dia bengkel di bengkel ini bengkel pokoknya kanan jalan kok gorengan nih aku gak mudeng kok bengkel ini bengkel bengkel ya oh bengkel sepeda motor berarti sekitar kayak nih kanan jalan ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Eda Rati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, jadi ki aku ape nukono salwat chat kanggo kamar karena kamare pengen direkano karo Mbak-mbak Ani. Ning gone dio kuwi wingi wis nganu guys. Nah, kuwi lho. Kuwi ning kene kiri jalan wae, ning kiri jalan wae dadi engko dirimu sing nyebrang karo salwa. Iki sekalian apa tuku gorengan kanggo pengajian ibu-ibu guys. Oh, ini lawang mbak. Iya sini tau makan. Maju lagi. Kenteng no. Tuku gorengan. Nah udah sini aja. Wes gak apa-apa sini. Nah terus iki yang meh nukok no chat salwa guys. Gini masanya wes di chat dan wes. Nah. Dan wes di koyok. Oh, dia panu panu di garis-garis ngono ki jenenge dia panu sih. Di abstrak. Di abstrak buat dia panu ki bahasane cah nom. Tinggudi terus dan ini gue bakalan ngechat kamar Salwa juga. Biar keseruannya ditonton terus. Cus. Guys, pengennya pengen ungu janda. Janda muda. Warni kemani mbak yo. Belang kipileh warna ndi? Kuning. Nek menurutku kowe nek pengen sing estetik ngono kuwi wae. Sinten iki? Heeh, wis pokoke antara kuwi. Kowe pengen sing pinki-pinki ngono kuwi. Ya gak apa-apa sih ben kayak bapak oto ya. Gak apa-apa. Tenang ya, Bos. Wes iki jek ngenteni bakule pemirsa, bakule urung enak. Intene. Ya. Oke, menurutku ya sing pokoke sing iki lho wah, warna ndi yo ndenya aku roh wapi yo. Iki lho. Coba ini. Enggak. Ini sik toh. Lali, guys. Saya tak delokne sik. Tak delokne sik, guys. Ya, iki dadi memutuskan untuk warna apa mau? Pink bokoran. Warna iki lho guys, tak dohno. Warna big green. Iki nek digawe koyo kamar estetik ngono iki apik banget warna-warna ngene iki. Nah, koyo ton iki karo ton sing ngene iki apik banget. Pengen sing luwih cerah. Iye, saurunge dicampur lo yo, kok aja malah maleh, kok nek wis dicampur gak iso soalnya nggih, Mas. Nggih. Ayo ndang piye? Hah? Loh, terserah kamu, Mbak Endah, Mbak Repa manut. Kowe senengmu piye? Engko Mbak Endah karek ambek Mbak Repa karek maine lawe putih-putih. Nek iki maine iki. Heeh. Iso coklat tua, iso anu masuk semua. Nek skin nem coklat, maine putih. Semua dijual putih. Kopros lah yo, kok kopros lho kok. Pun Mas niku mawon kok gak tekno salwa. Nggih. Wes, yakin ya, Wah? Cus. Nah, iki persiapan ape nyiapno alat-alat sing dienggo ngecat pemirsa yo. Iki anake sapa, Pak? Wah, Mas sapa Mas Andir? Dulure dhewe to. Wo. Iya. Sampeyan apa kamu? Otoyo. Wes guys, engko bakalan di apa? Di chat aku karo Reva, oke? Jadi kabeh podo. Podo pokoknya. Yo enak banget. Iya. Kae sebelah ambek ngaji kene engko ning kene karo sekalian ambek ngaji pemirsa. Yo wong yo. Ngajine ning kene. Assalamualaikum. Nah, iki kok sing kamar radio. Di ngono-ngono, guys. Alhamdulillah. Sing kamar radio. Nah, iki guys. Nek ning kamera kok ketok terlihat lebih gelap yo. Kayak malah kayak peteng ngono yo, Wah. Padahal aslinya gak. Padahal aslinya gak kayak ngono.
Isi warnanya api guys. Isi apa rempong? Gimana apa ini? Jajal madu rene. Widi. Kayak iso ngurus rumah tangga iso. Mureng-mureng iso. Repayo apa sih orang iso mamani? Yo. Ini kalau si usia sekarang. Nyane kok ijo urung dia pacar re. Ndak mamani gak getun. Nyane iki kan curhat apa pile apa mamani? Aku kok melo sedih. Yo ora tau di sini lah. Lah kowe kok sing di kamar kok mandor kowe wis tak tukono chat kok malah ora gelem anu. Kon jajal kuwi. Walah, cah kuwi kon jajal sik, Bong. Cah kuwi. Wes tau kon jajal sik cah kuwi. Ngono iki jumbo beber noe mama nih. Oh iya, ini jajarnya. Oke, ketok rada gelap guys. Lebih gelap dari aslinya padahal. Gelap ah. Iya, padahal terang. Kenapa ya? Apa mungkin cahaya juga mempengaruhi? Awas nek lawang. Tutup sik kuwi. Tutup sik lawangem, kowe iki soalnya dandang mripatem. Guys. Kok ngene iki? Iki dadi kamar cewek itu pasti bakalan lebih estetik daripada yang cowok ya. Tapi yo yo kan ya kan. Iya. Iki iso berkembang yang baik dan benar. Ngene iki lho enggak hiasno iki yo aku bereva yo pong yo. Ya rada bingung lah. Betul sekali. Lagi ini mang regane chat 180 guys. Kan karo tinere aja minggir-minggir 191. Iki pamane kene ngecat ora kabeh pemirsa ya. Dadi sing ratakno ben sing rapikno ben Pak tukangi. Soale jarene Bule Dewi, iki pegawe-pegawene wis padha rampung, guys. Dadi pekerjaane iki wis rondo berkurang ngono kan. Wis padha anu, yo karek finishing banget lah. Dan iki ape negake ditoto karo Bunda ceritane. Ember ngerasa no. Ya jalan. Makasih ya Mbak Endah. I love you and I love you. Ayo buka kelawang. Aku pengen roh kamari Bunda. Kamari Bunda ini orang kalah. Meh, aku udah ngecat aku tak yang nganu lia-liane kok malah. Ki, kenane ngene plafonnya guys. Plafonnya Mbak Yani. Kayak sing gini apa jenenge? Sing gini Bunda. Sing biru. Widi. Kayak uang nom model ya Bora. Tapi kamar Bunda mbek ayah ki bener-bener wadem lho sama sam. Iki terus iso tinggal ngoco sampe ini gede nih pemirsa lho. Yo sam. Bayang. Ya kok dhewe wis kabur iki maksudnya piye? Ya putih kabeh le. Iki warnanya pancen ngene. Putih suci. Lampune kayak bocah enom lho Mas Sam. Ngene iki selerane ayah apa Bunda, Mas? Bunda. Iya, nang beda tuh beda MMA. Ndang praktekne ini salah. Nek ape mbok MMA? John Cena. Underwalker apa sapa kuwi? Undur-undur. Tujuane iki jendela bawah. Ya ben iso ingo-ingo le. Kuatan gitu dulu ya, aku lah tujuan jalan kok. Kan omot kan anjir dulu, nanti kan lagi
apa menjemur nggih ya. Ya. Apa digawe nang dene iki wae ambek bunda mbek ayah. Apa di kan kowe jarene apa nganu? Ndah, adik ya. Adik kok kucing jene. Bangetan, bangetan. Iya yo guys lho. Wes wis rampung kabeh kebanyakan. Iki jek apa jenenge konoane jek di pasang karena tinggung ngecor. Nah, iki juga wes iki beginilah kemajuan anu. Lah kae pantes sih Mbak Wi. Pantes sih Mbak tenan kok. Tuh lho. Adik apa kucing? Adik kucing. Yo wes berarti anak kucing. Ya. Kayak aku menyatik. Tuh, ya Allah. Gua anteng adik itu loh. Di. Ayo, syukur kowe. Mbak, tusah, Mbak. Kena sikile nganu, Mbak. Kena sikile salwa, Mbak. Tolong, Mbak. Iya, Mbak. Kuwi delok ya, iki. Gendong-gendong iki. Syukur kowe, syukur. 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 Syukur, wes tata syukurno pokoman. Wes guys, iki baterai ku nanti engko tak syutingin nih. Iki apa jenenge tak cas dulu ben rodok ngisi. Cus. Mane iki omami kurang opeh, Mbak. Ndara kurang finishing tok omamane. Iya, ndak. Wes sampe bar iki berarti ya. Wes mandek ya. Ya Allah, wes mandek pemirsa. Ngeri. Kayak gendenge kan ya dicet, Mas Am warnane kok ngono kuwi. Mbak Yani omeh bulik wesan. Suwon de. Nggih, matur suwon. Niki sinten nggih? Sinten nggih? Niki sinten kula kula sinten kula nuwun. Niki merah. Niki adike Mbah Dami pemirsa. Kok wireng. Nggih matur sembah nuwun. Nggih Mbah Dami. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Sama bayi. Halo, Kak. Ini ya Allah. Sopo digoncangno ndang ngene. Iki piye jenenge mangkar? Aku tangke dewi lho, aku yo gak ora ngrasakno. Rontok iki muka-muka Bu Yuni. Nggih. Sing rontok. Sing nang ngene, Mae. Ada ben rontok ngono sing rontok napane kok telu kurang jelas. Iki apa nggih per YouTube-an nggih? Tiga apa? Tiga nopo? Tiga kopyo. Tiga gombal gambul. Lah niki tesek gombal gambul aku ora on gadah gombale tak gambule mboten gadah iki pun emak. Oh kode mak, kode. Ya kita tunggu kolamnya bersama Mbak Sri, bosnya Rosmae. Kok mirip? Nah, mirip banget ya anak pirang-pirang. Mbak Sri. Kan ini grup iki apa to? Eh, Mbak Ida melo pesan lebih pisan. Nah. Alhamdulillah. Lah nggih, Mas. Ora iso tenanan. Lah nggih, mboten sakit tenanan mboten, Mbah. Lah nggih. Iki kan dari gombal gambul wau kok. Dan sintenan, kula gadhe gombal tok iki gambule njeng kabeh.
Lah apa di gawe nek grup gombal gambul ndak yo piye leh Mbak Ida Pak, ini sudah kelihatan ngeri. Harta seluruh dungane pemirsa nes donya mboten kok maklum matur suwun jenengan nggih. Sampun berperatri Sri Pasri niki, berperatri Pasri. Mak kamerane juga teng mriku, Mak. Oh, itu studio 1, itu studio 2, Mbak. Nggih. Niku campur Es tong tong, jogernya cara yang ini malah jogernya, Sasa, terus apa? Family. Oh alah, family 100. Family 100. Terus sana golek dame, sana golek salwa, terus iyo. Iki soalnya, niki pertempuran dua keluarga jenengan dan Pak Japlek, kulo dan keluarga ku ajak nanti ada kuis seru nih. Oke. Wah seru, kita tunggu tak kapan. Niki. Acara kuis Pak, kuis berhasil Pak. Kuis-kuisan. Kuis-kuisan. Pak, Waalaikumsalam. Nah, iki dienggo mae, Mbok. Iya. Ben. Pun jenengan nek maringi nggih wadah kok. Pun. Pun to, Mak. Wong sak mboten tok. Ya cung rumah, Mak. Pun to, Mak, mboten napa. Wala. Maringi kasih sayang dan cinta ngoten kok jenengan. Sekalian Mbok. Nah. Napa Mak jajan? Niku mawon. Lho, mae pemirsa. Lah piye iki sandale rek iso dicetokan. Oh alah. Ya ya. Nyuwun apa? Eh, mben kekono sik mae jape mbuh anoni. Niki lah mbek mae. Pak itu matur sembah nuwun nggih Pak, rawuh nggih Pak. Soting. Heh? Mae padha dicek nganoni. Kae seneng dene iki pengen layangan. Pengen layangan, Pak. Walah yo yo. Pengen layangan dene. Pasir, pengen dolanan ning kono. Ya Allah. Yo meneng ibu pengen dolanan kok dene kok ya Allah anu pasir Pak. Lha nggih. Mama mboten bareng. Mboten bareng Pripun? Nggih. Panen terong. Matur suwun mae, Pake. Nggih. Mak, anu, kok enten sing kurang ya, Mak? Lah kudungin jenengan dia, Pak. Loh, iya kowe. Besolong. Ngoten iki, Pak. Lah wong makmu biasa mrono ya kecer ning kono ning kene kecer ning. Sandal nggih ngoten nggih. Niki sandale pon, ampun. Kudungnya biasa kedungan rinjing gimana ini. Bapak jalan-jalan kena. Lali ya Allah. Ini jalan nyopo, Mak. Nggih, niku mpun. Mpun to, Mak. Kedik. Mikirin kenangi, si sak-sak pilih gue di enten. Oke, kentang ireng, Bu, kentang ireng pon ready gue. Sampun enten sedaya Pak. Gue kalau gue mati suwun. Alah, boten. Telah, dia senengane nganu. Abek kucing dia senengane. Intan salim saya ambek Mae. Awas Intan.
keluarga konten nggih ngeten. Kurang sing atah Mbak Sis pokoke matur nuwun lawuh ya Pak Em sepuluh nama. Nggih. Langsung kayak kono ya mbok, langsung mbok, langsung kayak peda motor. Ngaten nggih. Lah jenengan to Dewa teh mboten ngangge Dewa niku betor, betore teng pundi? Betore kangge. Oh, kangge. Empun. Kroyokan. Ketoknya ya begini, ketoknya panenan terang gitu. Iya, maksudnya panen jawabannya sasak. Ya sore pas gondok atas atas dia Pak E, Mak E. Geng-geng. Nah, wes.